naranggraning arga gara-garaneta kakiri kiri harak bumi prakambita sadoloma ngambak udan terus sawara wis bar diompake kok nganggo ing barang. Ndara Abimanyu ngawe para panakawan kula wonten timbalan nyadong dawuh Ndara. Ndara Abimanyu kula nyadong dawuh, Ndara Abimanyu kula nyadong dawuh. Ndara kula nyadong dawuh Ndara. Siwa Semar kula. Aja kaget aku merpeki kowe saat majamu ning Karangkat Dembel wae. Nggih. Aku lagi wae mudhun saka pertapan ing Saptawarga. Sowan ana ngersaning Hyang Abiyasa ing Wukir Tawu. Siwa Semar kados pundi? Mangertiya. Kalamun ta wektu dina iki Kanjeng Ibu Wara Sembadra lan Wara Sri Kandi murca saka negara Ngamarta ya murca saka kasatriyaning Madukara. Dawuhe Hyang ing Saptawarga bisane kepanggih murcane Rama Janaka lan para ibu supaya aku tapa lelana nganting sakmengko mandheg ning negara ing Sanyaruri. Mergawa nalika semana pamite Kanjeng Rama prapta ning Rajanegara Ngastina nanging kena ngapa wektu dina iki urung katon timbule Rama Arjuna. Mula kang saka kuwi bakal dak kanthi golek ana ngendi dununge negara ing Sanyaruri Siwanayantaka mareka den prayitna semurire seka paleti tiyane Gandayani anek kula ming manut mawon ingkang baken sedaya menika saged dadosaken srana kondhoripun para tiyang sepuhipun Ndara Raden Abimanyu. Yen mangkono aya wektu iki ndak kanthi tumuju ning Rajanegara ing Sanyaruri Siwa Semar. Monggo kula dherekaken. Sampak terus to, Gong. Men sindene laran. Gek do lepas make up ngono. Kang, ayo. Jaya tama ngambar arum ngambar arum sang kusuma yatal mawur madu bronto Tobat.
ora mangling kae lakune Raden Abimanyu didotke Panakawan. Raden ora usah dadak kesuwen aku metu ing kawan kowe. Kowe tak tamani daya kekuatan pengapesanmu Raden. Supaya nek kowe nglumpruk tanpa daya tumuli tak pikut oleh negara Sanyaruri Raden. Abimanyu mau nendri ya, Tru? Hooh, disawang dikedhepake kok ilang. Weh lah kae dipikut mungsuh, Tru. Matur Bapak Gong, ayo. Meraina semubang Hyang Aruna ka denetraning muka rapuh sabdaning kukila reng kanegara saketar neketong ning aku ler wawa sing pine panso ong
toke ngayam wana marak manuwuhing pagakan Mastur Sidam Saring Bawana langgeng Mboya panglingkang prapta ning kayiwangan Kundarandira Bawana Sukma wicara Arjuna lan sukma wicara Adipati Karna Arjuna padha kanthi raharja sak prapta kita Luna namit pasang kaliman tabi tinebena nyelodoni dumaweng tawang towang linepat ing tolak manu pukulun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk yaya ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana sukma wicara sampun sanget anggen kawula pundi karna ya Suryatmaja padha kanthi raharja sak prapta kita nuwun wonten pangandika ngadhawuh paduka pukulun praptanipun ingkang wayah pun Adipati Karna wilujeng kula ngaturaken bekti kula kunjuk yaya ulun tampa Arjuna wonten timbalan yektine apa kang dadi panandhang kita panjenengan ulun wis priksa malah sakmangke pukulun anggen kula sowan wonten ing kayiwangan Kundarandira Bawana wonten ngarsa paduka Hyang Pikulun padha wenang kula namung badhe nyuwun dawuh kados pundi lelampanipun ingkang abdi teka dados kados mekaten menika pukulun Arjuna kula wonten timbalan jeneng kita mboya perlu kuwatir jernyatane kabeh lakon mono mesti ana ya kuwi pangrereme liripun jeneng kita mboya perlu kuwatir ing ancas kita kepingin jaluk baline negara Ngastina mono merga pancen kinarya sarana konduring garwa loro inggih lan sarana konduring garwa loro jeneng kita sakloron kudu laku tapa ngrame lajeng anggen kula lampah tapa ngrame kados pundi Arjuna wonten timbalan Karna wonten timbalan pukulun aja kuwatir wektu dina iki ulun dawuh lawan jeneng kita ulun maring sabda jeneng kita sakloron ulun ganti ulun salin dadi Bambang Sukma Lelana ya Arjuna ingkang minangka Bambang Sukma Sekti banjur Adipati Karna jeneng kita ulun salin jeneng Bambang Sukma Lelana sabanjure kuwi ulun dawuh kelawan jeneng kita supaya mudhun ning Madyapada ana ing negara Sanyaruri ing kono bakal nemu trontong-trontong selaing kepadang Arjuna apa dene Karna ya Sukma Sekti apa dene Sukma Lelana nggih nyat langening ngalang yana klar pandan moncara tinon ler kakonang surem sorote tanpa padang kasor lan pacaring purnameng gegono sing ati-ati mboya perlu grusah-grusuh inggih ngenteni tibaning lakon mono kudu nggunakake rasa ngestaken dawuh paduka pukulun menawi sampun tetela dawuh paduka maling kang abdi nyuwun pamit ingkang abdi nyuwun pamit pukulun Sukma Sekti apa dene Sukma Lelana ingkang ati-ati aja kaya bocah cilik Sukma Sekti lan Sukma Lelana Aku
Sang bagus Sumunira kang kamanungsan Kakang Adipati apa yayi ya Kakang Sukmalana aku ki bingung apa kang dadi sababe Yayi Sukma Sekti ana ngendi to janjane dununge negara Sonya Ruri alah engko nek digoleki rak ya ketemu wong mesti negarane iki negara jembar dadi ora mungkin nyelempit piye ora mungkin nyempil ora kuwi sing tomongke wong kok senengane ya lon-lonan mlaku iki mlaku mangulon terus ora ketemu karo negara Sonya Ruri Yayi Sukma Sekti ing tansah marepamaring Sukma sinukmaya winaya ing ngasepi kaya ana pawongan sing prapta mrene dicoba sapa wong sing teka Yayi semure reseka balik titiyane kandayani Trisunya Purnama sasi najan to aku lagi wae sepisan ketemu nanging aku wis mangerteni yen to iki Panakawan niki sinten enten satriya bagus mongko pun priksa kalih kula Kyai Semar pun priksa sing mburi kuwi Panakawan Bagong pun priksa lah kok dadi sampean pun priksa lah kok dadi sampean pun priksa aja nirokke wer ngerti wae mergo kowe iki pancen piyai ingkang kondang nadanto kowe mung wong kere atos warane mir menengo wae Kyai Semar merpeki kelawan aku nuwun sewu sampean niku sinten iya aku iki Bambang Sukma Sekti sing wingking niku iki kadangku Kakang Sukma Lelana aku Lelana Sukma Lelana iya Kyai Semar aku Sukma Lelana Kyai nggih ana wigati apa merpeki kelawan Bambang Sukma Sekti kula nyuwun tulung kula nyuwun
Momongan kula nggih Ndara kula Ndara Abimanyu niku kapikuting mungsuh. Mboten mangertos wonten pundi dunungipun Raden. Kagyatri sang kapirang urinangkul kinempit-kempit. Dosang retaning bawana. Ya ketukang walang ati. Ya jagat pangestungkara Kakang Sukmalana apa Yayi Sukma Sekti mbok menawa iki dadi lantaran awake dhewe ketemu nemokake negara ing Sanyaruri ya wis dituju wae kuwi Panakawan dikanthi ayo Kyai Semar tak derekke ngetutno sak laku jantraku teng pundi ngupadi bendaramu ya Raden Abimanyu. Hati-hati lho mireng kok nek gur kaya lakon sing dek tanggal pira kae lho. Kowe nyokot cengelmu terus kowe mati ngono kae lho. Aja kuwatir Bagong aja kuwatir. Lah nek ngaten nggo kula dhiraken Raden. Ngambar sang kusuma yatal mawur matu bronto Yayi Anduyawati nggonmu temandang teka cepet banget urung sawetara nggonmu ngupadi Raden Abimanyu lah kok bali wis mbondo wonge. Waduh Kang Prabu kula mriku nek temandang niku ceket kancane ceket dulur gelis kancane cepet. Mindak mengke selak katenangan sangjaning para kawula kathah. Ndelalah kula angsal enanipun Raden Abimanyu. Kowe kuwi sapa? Kok ana ratu wong wadon kowe kuwi sapa? Raden Abimanyu ndak tepungke. Ya iki Nating Sanyaruri Prabu Kumalawati sing nggawa aku mau sapa kula Raden kula pun mate Anduyawati inggih apa ta wigatine wondene kowe ngrangket karo aku menika atus pundi sinuwun Raden Abimanyu ana paran yektine aku ora arep ndadekake kowe tumbal nanging kowe arep ndak angkat dadi putra adipati dalem negaring Sanyaruri Raden Abimanyu.
Mula Yayan Dayawati kula wonten timbalan. Bandane Raden Abimanyu iki culna. Inggih. Merga wis ndak angkat dadi putraning Sun Yayi. Mulat mara sang bagus. Asmunira kang kamanungsan. Ong dereng ngantos paripun ugi sami mbal wacana. Tan kawusa wonten negaring Sanyaruri nampi praptanira Bambang Sukma kalih nenggih Sang Sukma sekti miwah Sang Rat Bambang Sukma Lana dadi kaget kang samya mulat. Ngambrengeng kadhe karenaning kaswase yaning marga amalat kuweng sang Gandawastrat maja ana satriya nom-noman munggah ana ing Datulaya Praja negara ing Sanyaruri. Kowe sapa Raden? Takon marang aku. Ya iki satriya kang ora duweni kasatriyan. Ya aku satriya Klyang Kabur kanginan Kendhang Kebarat. Ngendi papan dunungku ya ing kono asal usulku. Aku Bambang Sukma Sekti. Bambang Sukma Sekti dasar kepara nyata. Kowe sapa? Ya iki Ratu Sanyaruri Prabu Kumalawati. Oh alah keparep. Ana wigati apa Raden Sukma Sekti? Ayo ndak jaluk. Satur ingkang mapan ning sak pengkeranmu kae wenehna marang Bambang Sukma Sekti. Tak jaluk Raden Abimanyu merga digoleki kelawan momongane Yogi para Panakawan. Jaja muntaplir kinentap duka yayasinipi netra kocak ngondarandir Bambang Sukma Sekti onong paran. Yen to pancen kowe arep njaluk kelawan anakku Abimanyu, kowe kudu nadhahi dayaning pusakaku. Ayo arep ngetokake pusaka apa? Tampan ana dayane panah Kyai Arga Dedali. Ngener dadamu ora panes ora sirna marga layaja diundang nata Sanyaruri Prabu Kumalawati. Gagita makna Prabu Kumalawati. Semanten pun samapta
Sang Prabu Kumalawati arsa ngeneraken wujuding panah ya pusaka aran Kyai Argatedali. Den tamaken wonten dadaning Sang Bambang Sukma Sekti boten sirna margalayu malah datan tumama. Pusaka ical kakedhepaken netra mlumpruk tanpa daya nggih Sang Prabu Kumalawati wau. Ayoman kula nyuwun pangapunten sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Kena apa dadi kowe nglumpruk tanpa daya kaya mangkono Kumalawati? Apa mung semono kadigdayanmu? Sampun kula nyuwun pangapunten. Kula aturi amikut anak kula pun Abimanyu sakwadya balanipun Prabu Kumalawati. Yen to pancen kowe manut sartane mbangun miturut kelawan aku ya tak sembadani nanging aku njaluk Prabu Kumalawati wonten timbalan kowe sak wadya balamu wektu dina iki uga kinen sowan ana ing praja negara Ngastina sak perlu ngrangket Begawan Durna kanggo tumbal tentreming Sonya Ruri mergo aku mangerteni wektu dina iki negaramu nedheng ketaman pagebluk inggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Andana Dewa. Ana dawuhmu apa, Yayi? Ayo kabeh wadyabala dikandhi budhal ning praja negara Ngastina. Begawan Durna dirangket. Njaluk pamit, Yayi Prabu. Tandya para Pandhawa nyoga mulang mangung sir Koko Prabu Baladewa Yayi Ndrawati ya nembe kemawon kula menika badhe medal saking negari Ngamarta malah madu Kanjeng Koko Prabu Baladewa mrepeki lan ingkang rayi. Boleh kakangku prapta mrene. Yayi Kresna wonten timbalan. Lagiwipun kakang karep munggah ning Datulaya Praja Negara Ngendraprasta. Lah malah wis ketemu karo Siadi ning kene. Ngopo kowe ning kene? Nggih. Kula kaliyan Arjuna menika nampi dawuhipun Yayi. Utawi kula kaliyan Werkudara menika nampi dawuhipun Yayi Prabu Puntadewa. Kula kinen sumusul kelawan Yayi Arjuna wonten Praja Negari Ngastina Prabu Wela Kresna wonten dawuh Arjuna wis mati. Dos pundi? Arjuna wis sirna margalayu. Ndak kandhane ya. Kanan negara Ngastina wektu dina iki lagi werit merga Bapa Durna nalika semana disuwuni go pamrayoga dening Yayi Prabu Jaka Pitana kepiye nggone bakal mene wangsulan kelawan Arjuna. Malah Arjuna dijulung tungkul. Begawan Durna ngligok ya Cundha Manik malah sirna margalayu Kresna. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempit kambit
Pangestu Ngaradara. Apa? Apa bapakmu kuwi pantes tok sembah, apa bapakmu kuwi pantes tanggep guru? Wah, Lirewi. Adimu Janaka dipateni karo Begandurna ki lho. Wah, edan. Bule, piye Werkudara? Jelideng. Piye Werkudara? Ayo tak dhereke budal negara Ngastina. Durna ora pantes dadi gurune Werkudara. Astina Maha Prabu Duryudana Dwaring Sun Werkudara walana ngandika den kapareng Bawa Durna wonten dawuh nggih Paman Sekundi wonten dawuh kados pundi nggih sareng bibar mejahi kalian Pun Arjuna kok cajak rengu pasuryanipun. Pripun kene kok kaya duka ngoten? Kok kaya tengu, rengu pasuryanipun. Sajake katanengu. Wonten apa niku pilih sampun langu dangu. Sing langu ki apane? Mang goleki dhewe kula mah kok yahene goleki barang langu niku mah. Betul. Kula kuwatir. Kuwatir dos pundi? Kuwatos dos pundi? Sasampunipun Arjuna dipun mejahi dening Paduka Bandurna, mengke menawi wonten dukanipun kadang-kadang kula para Pandhawa kadiwaran. Kados pundi kawontenanipun Kang Putra? Oh, dados mengaten to nggih. Nggih. Nuwun sewu ta. Kula niku dadi gurune Pandhawa lho. Nggih. Kula niku dadi gurune para Pandhawa. Puntadewa Werkudara Janaka kula Sedewa niku murid-murid kula sedaya. Nggih. Nek Janaka utawa salah sijine mati, salah sijine Pandhawa mati niku Pandhawa liyane ora bakal wani-wani kalih Begandura merga kula gurune. Pramila sampun ngantos kuwatis. Kuwatir. Kuwatos karo kuwatir dadi siji kuwatis. Para Pandhawa mboten badhe wantun kalian ingkang Bapak Ingsun Kalima nggih. Sing ngamang sapa? Lho, sing ngamang kula. Lho. Kok nek nganti Werkudara jelek tekan kene terus sampean digoleki. Wah, endi Durna terus didak sirahe nyek. Mboten wani Dik Pati, mboten wani. Malah Werkudara sisan kula tamani Kyai Cundemanik ben wafat. Ngaten nggih. Niku omongan sampean dhewe. Omongan kula dhewe pun. Mboten sange ya kali kula. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumpangang acaping tawang ngantos paripurna kang Sambembal Wacana praptanipun Prabu Kumalawati miwasang rekana Pati Andayawati karo kaget Sanggya Prasata Kura. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe kandrung jagat pangestu ngoro
Menika wonten Nalendra Putri. Paduka sinten? Prabu Duryudana nderek witepangan. Inggih Kang Abdi pun Nalendra ing Sanyaruri pun Prabu Kumalawati. Kula pun kaya Pandandaya Wati sinuwun. Prabu Kumalawati kalian Patih Handayawati. Inggih. Wonten sedya menapa rawuh teng Praja Negari Ngastina? Mugi ndadosna ing kamuningan. Ing sakmangke negari kula ing Sanyaruri menika Taman Pagebluk. Kamangka wisi ing Jawata badhe tentrem negari kula menawi ingkang rawuh wonten negari kula menika Begawan Durna. Oh, anak Prabu. Bawa Dura Kadiwaran. Nyuwun pamit. Samangke kula ingkang badhe maloyaken praja negari ing Sanyaruri kangge ngaten to? Nyai Ratu. Inggih Begawan Durna. Menapa paduka saku? Kula sagah. Menawi sagah. Monggo kula dhek. Kula aturi ngentos wonten alun-alun negari Ngastina, Nyai Ratu. Bobodono kok saku kemawon. Saku nggih. Mesti kula mengke teng mriku terus entuk bojo loro ayu-ayu. Teko kados mekaten. Coba ta, menika wong loro nika wae mesti nek njaluk tulung niku mesti menehi opah. Ya pantese to. Mesti nika kula sawang tesih prawan kok bokonge dereng melorot kok. Sampeyan ki ngerti-ngertine. Ngerti mawon, Dik. Pun kula dherekaken. Oh nggih. Arep ngerti karo aku Bambang Sukma Sekti. Ayo, apa-apamu? Kowe sambato ngarwara ora bakal iso wal saka regemane Bambang Sukma Sekti. Kowe sapa e? Aku ora ngerti karo sampeyan Raden. Culna Raden. Petro. Nun. Yeah. Petruk iki kayake. Heeh, Penemban. Ngapa? Tulungan aku. Mah. Wong iki bendaraku. Sapa? Ya sing ngantemi kowe kuwi. Sapa? Ndara Sukma Sekti niku bendaraku lho, Penemban. Ndangdut. Kok ndangdut? Ndraduk. Nyadong dawuh, Ndara. Iki pendhita iki ajaran kepiye wae karepmu, sak karepmu lehmu arep menehi paukuman. Oke, mriki. Rene. Melu aku ora. Niku ngadeg. Urung wayahe ngadeg. Oh, ayo. Wak iris lambemu aja. Marep rono. Ngadeg. Tangane dibondo. Piye aku mbondo? Ning ngarep, iki ngarep iki. Ya, aja dicaplasi Petro. Kok edan kok ora. Ah, senengane kok ora gong. Nggawa papan tulisan rene le. Apa? Wis sak nemune.
Iki, Truk, ebor wae ya, Truk. Aku gedhen. Oke ana sing luwih cilik iki. Kuwi tek TK lho, Gong, utawa jipuke ora. Iki samudara. Arep mlayu kok mburiku kali. Senengane kok ora. Gorene, Gong. Oke. Oh, padake pendhita kaya ngene ora pantes disebut pendhita. Apa, Truk? Ndi bore? Wah, iya. Piye to kon takon golek ebor kok. Ebore mau ora entuk karo Bu Guru. Antuke apa? Iki meng iki. Ya meng dulang putih iki. Lah kurang gedhe kok, Gong. Ngono nek adem ra yo gedhe dhewe. Tulisane. Senengane kok ora mangsaku Durna ki nek ora dihukum kaya ngene, arep tau hukum apa? Deloken wae. Kowe kok ya entuk-entuke pulpen nyolong. Wong kok le metakil. Siapa yang melewati Durna harus ngiris. Bila tidak mau harus bayar denda. Wela. Aduh ya. Wah, apik terus, Iki nek wis ngiris entuk pira iki? 20. Wo ya. Aduh ya. Aduh ya. Liyane aja gur pundake tok. Oh, iki. Aduh ya. Bakong cetan. Cetan bakong cetan kowe. Ben ora ngene iki jenenge hukum pecis. Picis. Hukum picis. Nane kok ora ya dinteni liyane iki sing dirawuh kuwi. Ndara Setyaki kae, Truk. Setyaki areng apa? Niku diwaos niku plakate. Aduh. Setyaki aja. Gendang darane iki rada kesel niki piyagane. Pisan wae wong tuwa ndak modar. Senengane kok kaya ngono. Sambatoh wae Begawan Durna. Pak Gendonge kowe sing gawa lading karo tulisane. Iya. Petra. Ayo siapa yang mau jadi psikopat? Lako malakanane dadi gegirisi pawan kanan dawuh melajar patus pitulungan mangga ngger. Sesumbar mawalendra bumi gonjing Nyayi Prabu Duryudana Koko Prabu Kresna risak kawonten praja negari Ngastina awit wontenipun Bambang Sukma Sekti kaliyan Dewi Kumalawati kang Mulasara Bapa Durna nyuwun senjata pitulung Werkudara. Nyayi Prabu Jaka Pitana njaluk senjata pitulung. Tulungi ning aku njaluk supaya ning Janaka dililani lungguh ning Damparjana. Ya wis ora apa Werkudara, kok ora bu monggo. Monggo Yayi. Sadwangen ning nyalang jana kelar wancan moncar. Tinon ler kekonang surem sorotetan padang ing ladal
ana ngendi durunge Dewi Banowati lambo aku dhewe ya ora ngerti kae tak sawang nata Ndarawati macan karo ula. Iya sinuwun. Sapa kowe? Aku Jati Pitutur, aku Pitutur Jati. Pitutur Jati, Jati Pitutur. Ayo. Padha golek apa? Golek beburon. Ora ana kidang menjangan. Odo kowe buronku. Lah terus apa? Buronku Dewi Banowati. Lho, apa ya nek critane kewan kok arep ngepek menungso enek wae Adurna kae bojone jaran ayo pok dunungke apa ora ning endi Dewi Banowati ayo tak tuduhke aku sagun nuduhke karo kowe ning aku njaluk satriya sakloron sing jeneng Bambang Sukma Sekti karo Sukma Lolana kae patenana njaluk pamit wah asem itu jebul sayekti kuwi mau Janaka karo Yayi Adipati Karna. Inggih Kaka Prabu. Inggih Kaka Prabu. Wah. Jlamprong karo Karna kakangku. Iya Yayi Werkudara. Karna Lele. Iya. Karna Lele senengane ora. Arjuna wonten dawuh. Aku tak takon. Inggih. Sejatine Ratu Sanyaruri kae mau sapa? Sak wadya balane kae mau sapa? Nuwun sewu menika sejatosipun menika garwa Madukara pun Wara Sembadra. Oh alah. Terus patihe kae mau menika pun Sri Kandi. Terus mau tak sawang ana ratune Ratu Rada Goblok. Jare Prabu Anggana Dewa kae mau sapa? Nika prunan kula. Sapa? Alpan Kocluk. Nggih pun Antasena Kaka Prabu. Oh alah. Nggih. Terus kala Pralebda kae sapa? Nika Gatotkaca. Wah, mbok ya dijak kondur to Janaka mesake kanane kaya ngono kae lho. Bapak Durna inggih kula nggih nyuwun pangapunten. Wong kaya ngeten mboten sadinge ngapunten. Truk. Ladinge mondi? Ha iki Sinuwun Ndarawati arep ngiris. ngiris apa? Ngiris titit apa ki arepan? Wo aku iki. Ora Petro wis gawanen. Wo mboten sida. Ora. Niki pripun kula nyuwun pitulungan. Bapak Durna wonten sawo. Waton lahir batin anggen Paduka Bapa Prembandurna. Nyuwun pangapunten kaliyan ingkang putra kula lilani. Bagong. Pripun? Paukumane Bagandurna diluwari ben kondur kondur saka 5. Nyuwun pamit matur nuwun, Ger.
Wah. Senengane kok kaya ngono. Werkudara. Oh. Sing urung rampung dirampungi Kurawa sajak ora nrimake. Yo. Madange jagat mungo-mungo paning sabocahing wukir marep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Mareka den prayitna semurire seka balik ing Ndara Werkudara matur nuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Yo Semar padha-padha nggih. Nika Ndara Janaka pun dililani lenggah dampar negara Ngastina ben para garwa pitados. Yo Ratu Sanyaruri wis bali. Angge wong nika Ndara Dewi Wara Sembadra. Matur nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten. Malah kula tak nyuwun pamit niki ajeng disiki Sebabe ajeng rapat RT teng Karangkadempel. kula nyuwun pamit Ndara. Yo sing ati-ati aja kowe bocah cilik nggih. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan anak-anak kula Petruk Gareng Bagong warga ing mriki tansah pinaringan rahayu widodon ing sambi kala tebih saking Rubida Durga Mendhak Kala Sirna cinaketna marang Karaharjan. Yo Cekap semanten atur kula matur nuwun. Menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Petruk aja lali golekane. nggih Pak. Slametna sing nanggap, slametna sing ditanggap, slametna sing nonton tanggapan, slametna sak kabeh-kabehane Ndara. Cekap semanten atur kula matur agunging pamatur nuwun. Kae ngurutke larasan moyo.